Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa malam hari ini, semuanya sehat ya? Alhamdulillah ya. Malam hari ini sangat luar biasa karena malam hari ini juga hadir bapak-bapak kita, keluarga besar Kodim 0803. Tepuk tangan untuk bapak-bapak dari Kodim. Iya. Juga hadir itu bapak-bapak dari Pak Menteri Boso Jawi Sediotomo. Mana ini bapak-bapak? Tepuk tangannya. Oh iya. Juga bapak-bapak dari Penghayat Kepercayaan juga hadir. Iya, tepuk tangan. Juga ibu-ibu dari guru TK maupun PAUD juga adik-adik pelajar. Tepuk tangan untuk semuanya. Mantap Pak Kang Kiron. Kene lho, Kang. Oke. Okay. Jan, alhamdulillah. Anune apik ora di meja. Nggih. Saking dalem ge mawon iki, Pak. Gak kok kuburan. kok mesti ngono ya? Wong takon king dalem mawon. Apa ya enek wong kok sawah kok dadi koyo ngene. Nggih niku lamis-lamise trapsilo wonten ing Jawi. Kang kula wau ditutne wong loro. Sinten? Wong loro ngetutne terus. Lah niki wong ta niki? Lho. Iki ora oleh dienggo pacaran. Wong metu ki jane ya nggawa mic. Wong ngerti ki mic jupukna. Balene. Iki lho dadi opo? Dikok mic. Wong aku nunut kene lho. Kelakoyo wong ngabung-ngabungan ngawur. Bagus iki sing wedaan sapa? Lho sampean ki lho ngaku ki arep guyon karo Pak Gayeng. Karo Kang Gayeng kok teko-teko ngetutke ki pun kula omongi lho teng mriki mboten entuk nggo pacaran. Lho sing pacaran ki lho sapa? Sampean wong loro lho. Lah wong loro padha lanange. Yo lanange. Manjen ndolik, Pak. Kapuk lambemu ansip ora ngerti posisi. Lah wong TNI, bapak-bapak TNI e grapyak semana karena bapak TNI itu dari rakyat untuk rakyat, besok kembali ke rakyat. Sing hansip e pangkate kementuh sih. Dikeren-keren iki wajahe. Hansip rene sing pensiun ya. Heh, ngerti ya. Iki pancen si Ansip ning suwe-suwe iso dadi tentara ngono. Lah kok iso? Lho nek nek mundak pangkate? Lho. Ansip ki mundak tapi nuwun sewu Kang Gayeng. Ansip tu ikhlas. Ya. Yeah. Di desa Ansip diperlukan. Masa kemarin ya tau dibekukan, yeah, dihapus, namun keikhlasan. Keikhlasan warga desa menjaga desanya itu Linmas. Hansip itu ternyata tampil ke depan membantu bapak-bapak karena apa? Ketentraman yang ada di kampung itu bukan tanggung jawab TNI tok. Warga masyarakat bersama Hansip ikut menjaga. Berarti nggih penting ya Linmas ki ya. Ya penting. Taline ra dipas. Sing disiplin Pak tentara sing anu disiplin ditali yo. Iki nek tak talekne engko sikilku mingkup. Lorone ra karo. Lah wong sing disepaton iki sikile sing mingkup rupane. Lho, lah kuwi ndi sepatu ndi rupa kan ra enek bedane. Engko tak jalukne Pak Kades ukurane pira ukuran. Ukuranmu pira? Ukuran topi. Topi. Topi apa sikil? Nyapa ngukur? Lah nek aku ngukur sikilmu ya sak awake sisan ta. Oh. Modar piye aku rumahmu? Kok njaluk sak pira? Ukurane iki lho, ben topimu. Iya. Nah. Iki aja suwe-suwe. Iya. Ya. Mergo waktune terbatas. Ya. Sak karepku ta. Sak karepku ta wong acarane dipiye. Wong anggota rung patek jelas saya mimpin. Neng hebat lho niki Kang Gayeng. Hebate pripun Kang Kiron? Ha iki ya mucat macet lu nganggo iki ae. Malah ning kuping panas eram tidur ngene. Keikhlasanipun piantun Linmas nika nggih. Ikhlas wong niku pengabdian. Nah nggih niku wau kok moro-moro ujug-ujug perkara pacaran kok diundat-undat wong pacaran nggih kersane to ya. Pacaran niku boleh-boleh saja. Nggih.
Tapi pacaran itu kan bukan untuk tujuan nikah. Pacaran untuk menyemangati pribadinya untuk meniti karir yang lebih sukses. Kalau sudah sukses, kalau jodoh tidak akan kemana. Ade nek gene wong Jawa niku kok kesuwen lho dadak nek lamaran barang ngoten niku piye to urut-urutane jane nyapong nek dadak nuwun sewu pripun sak derenge mriku niki tamune saking bapak-bapak TNI nggih terus saking Pak Menteri Basa Jawi Sedyatama saking Penghayat nggih wonten Penghayat nggih wonten alhamdulillah sami rawuh ten orek-orek kirun sampai tuwek guyub rukun. Bangsa Indonesia ciri khasnya sampai kemanapun tetap guyub rukun bersama bapak-bapak TNI, bersama bapak TNI dan Polri selalu ke depan untuk NKRI harga mati. Nggih pancen kudu ayem kanggo bangun negara niku kok nggene ra ayem lho ra iso nggih ta. Nggih. Sampeyan lak nyinggung wong pacaran. Nggih. Pacaran niku jane ya ora oleh. Nggih. Tapi wong saiki anut jaman kelakoni. Wah, ngoten. Nek riyen mboten enten pacaran ora ono. Oh, biyen mboten ngangge pacaran ngoten niku. Dijodhokke karo wong tuane. Ning ambakno wong tuwa. Ya tak jodoh ini karo kae. Ini mboten meksa. Oh ngaten. Telatah Magetan, Pacitan, Medyun, Ponorogo, Ngawi, Nganjuk, Magetan, Mataraman, Mataraman. Istilahnya okay. Niki mbok menawangku pemirsa ki orang ngunurun niku nggih namung sak gaduke nalar kula pemanggi. Di samping pemanggi nggih sak umuran kula. Oh, ngeten. Nggih. Wong lahir kula taun 70. Dadi cek ngalami ngoten-ngoten iku. Nggih, pripun-pripun. Riyen pacaran mboten pacaran, misale Pak Gayeng kagungan putra, putri. Nggih. Aku duwe anak lanang, Kang Gayeng lanak wedok aku anak lanang. Nggih. Bisik-bisikan, piye nek anakmu tak olehne anakku. Oh, ngaten terus. Lajeng anak kula lanang kula omongi ning ora ngerti nek jane awake dhewe wis semayan. Nggih. Le, anake Pak Gayeng ka lho, Le. Ngene. Ayo. Nek dadi jodhomu, bapake ya lho. Niku pun imbangan. Oh, ngaten. Tur ngukur. Oh, diukur pripun? Ngukur sampe kula cocok kali sampean-sampean pengen besanan kali kula. Kula besanan kali sampean iku cara derajate bobot timbange ukur. Diukur. Lah mosok sampean petani tulen. Nggih. Terus anek kula niku senengane gitar. Nggih. Niku ya tak pikir sik cocok apa ora. Lah engko kono ning sawah nembang. Terus mulai enek bobot bebek bibit bobot bebet bobot. Ngaten. Mantun ngoten, anak kula kula kan nyeterke sinten ngoten. Oh, ngaten yen niku. Nggih, niku lah penghubung antara keluarga Kang Kirun Kang Gayeng tuh ada penghubung. Nggih. Nek cara ndumpil candi diarani dandan. Dandan utawa dongke. Oh, dongke nggih istilah. Nyocok-nyocok. Nyocok ne, jodhone. Nggih, nembe diterke salanang etok-etok ya golek pari apa golek rabuk apa golek ngobrol napa terus anak sampean sing putri anak Kang Gayeng putri wau nyuguhne wedang budaya ngene iki dereng lamar dereng lamar mengke nek wis nyuguhke wedang pamitan lek ngobrol pun wangsul ngomong bapak cocok Pak. Oh. Wis tenan. Niku nembe nontone sih. Oh, rambute. Weh. Bocahe moblong, moblong. Cocok. Nggih. Lah pantun ngoten nembe. Ya wis nek ngono tak jaluke. Nembe wong anak kula mara ten omahe Kang Gayeng. Ngene kula. Istilahe nglamar. Oh, nembe nglamar. Nggih. Nglamar niku dereng anu, dereng dereng wong tuwa sik nembung. Sik nembung wong tuwa nembung. Ngeterke anake lanang. Nggih. Sanggane nggih enten. Oh, beto sanggan. Jadah kali jenang abang, jenang gula. Ngoten nggih jadah. Istilahe jenang putih, jenang abang. Nggih. Gedang raja satangkep.
Terus gula, kopi, bubuk komplit. Ngantos ngoten niku. Niku. Nembe kula nuwun lamaran. Lamaran terus sarene wis padha cocoke anak wedok ditari. Ditanting. Ditanting gelem ora. Lah nek pun rampung lamaran nembe wangsul. Wangsul. Bakdo wangsul lamaran lu ditompo lajeng ngurusi layang-layang pelolosan ngeten iku pelolosan lah nek ngeterke pelolosan iki karo ngeterke peningset nek iso nukokne gelang to ali-ali to kalung kali pakan sak setel peningset peningset terus diarani sing setan diarani brokoan sing setan brokoan lujengan urut-urutane ngoten niki urutane niku nggih Pak Don niku karo goleki dina patetan dina ngoten niku patetan dina rebo legi iki cocoke karo apa nek rebo wage karo apa satuane pira oh ngantos sedetil ngoten niku ngoten niku padha patetan dina pun dados ah ajeng kondur wangsul pun to nggih ah nemtokne tanggal pamane leh ijab nggih leh rame-rame niku April nggih lah niku minggu-minggu awal April manten lorone moro ten kantor urusan agama KUA KUA diarani rapak oh melengkapi data-data melengkapi nika. Data kali dituturi kali petugas KUA bar ngoten nembe ijab kobul wah ngantos ngoten niku inggih lha ya inggile budaya Jawi ngoten niku dados nek ujug-ujug ora tek lamaran pacaran terus meteng bareng niku sakjane budaya niku nggih engko dadine bocah ya dadi hansip napa ngeten iki kira-kira mula orek-orek kirun Sakti TV niki raketang sak glugut utawa sithik nggih ngelekke sareng-sareng monggo kearifan lokal karakter bangsa yang bertata krama berbudi luhur ini kita lestarikan tepuk tangan nah.